Kang sampun lumebet menika Ananda Tirta Wahyu Pratama mongko paregga beksa Arjuna tunjung bang trate putra saking Ibu Tisna Wahyuni Bapak Mujar kelas 8E saking Balaan Sumberagung Jetis Bantul. Anak Mas Tirta Wahyu Pratama mongko paraga Arjuna juara 2 tari cantrik tingkat daerah istimewa Yogyakarta, juara 3 tari cantrik tingkat SMP daerah istimewa Yogyakarta Jawa Tengah, juara 1 lomba tari klasik gagrag Yogyakarta tingkat Kabupaten Bantul. Ananda Tirta Wahyu Pratama aktif minangka siswa beksa wonten Krida Mardawa Kraton Ngayogyakarta Hadiningrat, ugi gabung wonten ing